Nyong hobine dodol. Dodol apa? Dodol tempe. Tempe. Ya. Rendah kolesterol. Pasti, itu pasti. Regane murah, sapa bae bisa tuku tempe. Murah. Khasiat utama tempe gue anak. Anak apa? Bisa ngelemesna barang sing kaku. Ngelemesnya barang sing kaku apa? Tempe bosok kae sing mandan mambu-mambu kepriwe kan gunjangan kangkung. Mesti kangkung. Sing lemes kangkung. Lah kangkung lah apa sih padane? Ya tak kira kangkung. Tak kira opo. Meh ngechat dhisik kok samar ora dibales. Nek ora dichat kok yo ngangeni. Solusine tak pancing lewat story WA. Lah kok storyku ora didelok. Manung. Mak, njaluk samune. Mbok sekali-sekali njaluk pakmu kono lho. Oh alah, kok gedhin aku. Pak, njaluk sangu. Sangu ae rumah sapu. Ya, susu. Opo ki? Ewu ora usum, Bos. Alah. Tukokne bakso ya kenek to. Heeh. Oleh duduhe tok. Sabar to, Nduk. Kok lek bapak gajian tak tambahi. Ora kerja kok gajian. Kere. Ini Mas, aku kasih Mas 5 pilihan. Oke men opo ae wi. Yang pertama, Mas nikah sama aku. Yang kedua, aku nikah sama Mas. Yang ketiga, kita nikah aja. Yang keempat, Mas jadi suami aku. Yang kelima, aku jadi istrinya Mas. Jadi Mas mau pilih yang mana? Piye arep milih wong padha ae lho. Ayo cepet pilih. Kudu milih. Iya. Maunya yang mana? Kuwi jenenge ora kon milih, tapi mengso kon gelem. Dadi wong iki mbok aja gampang nesu ngono lho. Cepet tuwek ngono. Ngene wae. Piye? Engko nek kowe nesu aku melu nesu. Ya malah bubrah kuwi. Dan adewe engko bisa menua bersama. Ya ampun. Lho kok jaran. Ini parahnya. Penak duwe pacar ayu, ora isin wayah dijak metu. Ra penak duwe pacar ayu, skincare rego wedhus telu. Spekuli ora kuatu. Beyuh ayune. Ndahne ora rasane kaya apa. Rasanya gurih, Mas. Lah kuwi senenganku sing gurih-gurih iki. Suwer. Sumpah mereka ketagihan. Lah dalalak tenan. Aja jajal lho. Maksudnya kayak gorengan kalau Gorengan. gone Mbok Siti kalau gurih pol suwer. Tak kira gorenganmu. Rasanya jan. Lho kok jaran. Awakmu ya ayu lho jane. Manis. Tapi mau wegel nih. Mentolo tak ada sakit tak go mulih. Sampai mirsani ayu saka aku ki nggo napa, Mas? Mbok. Umpamane takon milih raya karo bokong pilih ndi, Mas? Aku milih wajah. Oh lah sampean yo goblok, Mas. Lah kok celok aku. Nek rai diwalek entuk apa, Mas? Gelungan. Nek bokong diwalek entuk apa? Oh iya. Si angkrek. Nyapa leren wis kadang ngombe jamu kok leren. Dino keramas. Ramas terus ra masalah, mbok engko nek entek sampune tak tukoke kok bingung. Sakno aku ta. Mesake nyapa wong padha penake kok mesak. Sewengi sampai membrangkang iso mlaku.
Alah lagi berangkang we kok turu ngesot kok. Dijedang. Alah jeda-jedanan kaya sinetron jeda. Kayak pisan. Jaluk neh. Pisan tok ya nanggung pindho rarai. Mbok ping 5. Mari pindho. Diluk gas urip. Lah kuwi vitamin kok penyemangat hidup kok. Gak oleh. Sampai abu, Mas. Apa kok tak gawe ning tukang urut kok bingung men. Dong ora. Umur wis akeh ngene iki ora mikirne jelik. Sing penting kena nggo kanca ngobrol. Jembut. Lho kok jaran diomongi kok. Wong lanang loro susu mlotrek terus rene ngaceng. Tara yo sik normal lho. Tapi yo delok-delok sing mlotrok. Lah nek sing mlotrok wis kempot. Yo ngesakne nyawang. Kok ora butuh islik, butuh kanca ngobrol. Pertama yo ngobrol sik. Rene yo, Mas. Arep mbok wae apa nek rono? Tak susoni sak menika. Moh susu karo adah tok mbok tawakne. Mangsa ku lambene njeluk diancel. Oh. Mbak, arep takok. Kena apa sing lanang sing kejepit? Kok sing jerit kok sing wedok? Ket kae urung iso mecah nih. Ya urung lah kowe ditekoni mbundet ngene kok. Tak omongno ya. Piye? Nyapa kok jerit? Mergone sing mbok tetel-tetele kuwi sak helme sampe gadok kok ora kon jerit. Tara sing marai enak ya sing ditetel-tetele kuwi lho. Re panggah senep. Senep, Mas. Wong ngerti senep kok njaluk neh kaya tumon iki. Penak, Mas. Re panggah ngono apa piye? Mbak. Kena apa nek nyusoni anake kok ning jaba? Tapi nek nyusoni bapake kok ning jero. Kan padha-padha nyusoni. Antene lebay. Lebih piye lho? Ora gelem ngalah karo anake. Wis tuwek jek nyusu, manja. Lah wong lanang iki kok kena disapih iki. Masih tuwek ya panggah nyusu. Kok ndek biyen ra tau mentil. Lah dhisik kan rong Jawa. Nek kowe gak isin yo anakmu ning kiwa kowe ning tengen saling memandang ngono. Ya moh ora iso menikmati to. Gelakno wong. Gelakne piye? Wong judule ya nyusu ae. Ya jelas to, iki tujuane kuwi nek beda. Anakmu tujuane ben warak, ben sehat, ben gak nangis. Nek kowe tujuane iki ke arah kikuk-kikuk. Ya. Nek sampe engko bar mbok pendel langsung bojak kikuk. Didelok wong-wong, didelok pitik apa gak isin. Woi, Nyapa? ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapa ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, nek urung ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Lagi rabi. Aku nek ora karo rondo nu wegah. Halo, oke rondo. Gendang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku. Engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Iki nyapa to repot mengurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Mas, Ana apa? kok bengi leren sih ya? Nyapa leren wis kadung ngombe jamu kok leren. Dino keramas. Ramas terus ra masalah, mbok engko nek entek sampune tak tukoke kok bingung. Sakno aku ta. Mesake nyapa wong padha penake kok mesak. Sewengi sampai memberangkang iso mlaku. Alah lagi berangkang we kok turu ngesot kok. Dijedang. Alah jeda-jedanan kaya sinetron jeda. Kayak pisan. Jaluk neh. Pisan tok ya nanggung pindho rarai. Mbok ping 5. Mari pindho. Diluk gas urip. Lah kuwi vitamin kok penyemangat hidup kok. Gak oleh. Sampai abu, Mas.
Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tania toh. Halo, jek kelingan aku berarti iki. Pepe nomorku jek mbok simpen. Yo isik no. Sik, piye Mas? Piye apane? Wis ganteng belum? Urung. Lho, kok durung ki lho? Lah terah kok citakane wis elek kon ganteng piye yo ora iso. Masya Allah Mas, sampeyan apa gak ngerti sing jenenge Secincare to Mas Apa wi film kartun? Berarti pano sing ndek boyokmu ki jek. Yo isik malah tambah akeh. Masya Allah, sikilmu ya jek rangen. Isik Berarti ya raimu jembel gadus ngono kae. malah tambah wiring kok. Ya Allah ya Rahman. Mas, tak kandani ya Mas. Omongnya apa? Mangan telo lawe bekecot. Aja gelem rondo wis ora nyokot. Mangan tape ning dhuwur kloso. Sing tak cokot apane mlebu ae ra krasa. Tuku celana cacahe 5. Piye kon krasa wong nggonmu ombo? Mangan pete ngombene es. Mok gede katoke jerone kempes. Mangan kates dicampuri nangka. Piye ra kempes wong urung dienggo ngumpul. Aku iki gak mandang ayumu, Dik. Elah silet. Aku seneng goye gak umum. Kanggo mas-mas ganteng sing rawat direng, Yo ora wedi ta ra wis ireng kok. aku padamu. Alah gombalemu ki yo. Alevi sak kresek pokoke. Kerasa kejebol cintane mecer-mecer. Peredan cuk. Mbak, apa bener to nggonmu renek rambuté? Mosok gundul. Piye to ki? Ditekoni kok meneng ae. Bener ora, Mbak? Piye to malah harap nangis sih. Mbok dilereni lek muita itu. Alime koyok ngene kok ita itu piye? Kowe sing gede berjanjimu. Tanah kuwi bumbune ben sedep. Lek manukmu cilik Cilike rasa len, ngono kemelelet. nek ora diimbangi kemlelet ya dadi keset. Woi, Nyapa? ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapa ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Sakno manukmu, nek urungi ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Gage rabi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, oke rondo. Kendang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isik mantep nih atiku. Engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Obat kanggo manukku degene apa to? Sewedih aku. Rono rene tak tukokne obat ora nek sing cocok. Mbok menawa awakmu duwe solusi? Jan, positif ora tau saling sempak iki. Kowe iki dijaluki solusi kok malah maido. Wempreh uripe. Ndang to roh apa ora? Gampang, ya. Kowe duwe botol spray apa ora? Duwe. Terus diapakne? Kuwi iseni pertos ya. Yo terus Terus kowe mekangkang semprotno ning nggone ndokmu. wis ngono tok. Bar kuwi sulet nganggo korean. Jres. Yakin wi gudeg ning ndokmu sak jembut-jembutmu rontok kabeh. Lho kok jaran wae arep mateni wong ya? Wis tak percaya aku, tenan-tenan wi apik wi obat kuwi. Yang kangen. Wis rasa kakek ngomong Mas, ndang rene tak mii. Tumpung omah sepi. Budal. Dek,
Apa? Umpama awakmu tak jak kawin lari ngono piye? Emoh to? Nyapa ora gelem. Alah Mas. Karo turu wae cepat-cepat. Apa meneh karo lari? Aku ki ngowebet pengen rabi. Yo rabi karo aku. Tak ngandari ojo ya. Aja piye to? Wis kadung menyonyong. Wis mending gak usah. Lah nyapa? Apa kowe emoh ya karo aku? Engko lo timbang menteot. Lagi apane sing menteot iki? Kira ora to nek aku ki asline iki ya jujur-jujuran ya ki gongene wong mesti ki mok kowe tok sing tak kandhani. Iya nyapa? Aku asline duwe penyakit dobol. Lho kok jaran? Paham dobol apa ora? Hah? Ero mbok rasa getak ngono lho. Lho sing mak plentu ning tengah-tengah dalan bayi. Saruhku dobol ning silit lho. Mosok ning dalan bayi. Gak kena dileboni kuwi, ketatap langsung bengkong manukmu. Wis to rasa samar masalah kuwi. Nggon ki lho rasa. Medeni. Ndak gur dalan bayi mederen. Paham dobol apa ora? Hah? Ero mbok rasa getak ngono lho. Lho sing mak plentu ning tengah-tengah dalan bayi. Saruhku dobol ning silit lho. Mosok ning dalan bayi. Gak kena dileboni kuwi, ketatap langsung bengkong manukmu. Wis to rasa samar masalah kuwi. Nggon ki lho rasa. Medeni. Ndak gur dalan bayi medeni to. Mbok anggap wae. Wis ora usah. Ya. Wis to dadi kaya apa kepanggah meksa. Nek gelem bolongan kuping gelem ora nek gelem gak masalah. Nyap. Wegah duduk dalane kok. Wis to masih dobol panggah tak terak. Mosok ora jebol. Anjay. Ini parah ini. Bisu. Wi, mut. Tulisannya mute. Bacane mut. Iya. Lah nek makan. Makan kui. It. Belut kui. Il. Jajal digabung. Bisu makan belut. Artinya dalam bahasa Inggris adalah mut itil. Apa mau? Bisu mut. Makan it. Belut il. Mut it. Mut it. Anjay. Ini parah ini. Nomor siji gelem pacaran karo rondo. Iya. Sing nomor loro, Mbak. Nomor loro, seneng ngejak belanja shopping karo rondo. Seneng ngejak blonjo shopping karo rondo. Wah, bakal ngentekno duit iku, Mbak. Nek sing nomor telu, Mbak. Nomor telu, seneng traktir makanan karo rondo. Seneng traktir makanan karo rondo. Iku biasane rondo sing lowemu ngono iku ya, Mbak. Senengane mangan ae. Lah sing nomor 4, Mbak. Nomor 4, fix no debat. Kowe ganteng menurutku. Lah kok iso ngarani aku ganteng iki piye? Nek kowe seneng karo rondo, seneng traktir rondo, seneng ngejak shopping rondo, wis dijamin no debat kowe ganteng. Alah, gak ganteng ya ora apa-apa, Mbak. Bandane akeh. Mbak. Jadi sampean ora tau nganggo cawet to. Mau ditempeli cancoplas tok. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng tas tok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok. Wong kene bendina salin kathok e. Dianggep gak gatelen to piye ora kathok anak nganggo tenso plastik iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Lah kok lah jemputku semriwing ora nganggo kathok.
Ya apik to koyo dikipasi ben ra sumuk. Nggih nek Tensoplast iki ora enek rasane apa-apa nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Ya malah anceles to. Masamu nggonku korengen ta nganggo Tensoplast. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. So wae. Anu cangkem elek. Balange njijiki. Kowe kuwi ya jiji. Wong Aku aku nek diwaraki ya ora wajane baik lho. Mulutku tuh baik. mulutmu harimaumu nek kowe. Iya, wong aku muni mbutmu apa rambutmu dawa kok njur tekan limuceng. Lah ya aku ya talimu kenceng lho. Ayo, Tali kenceng ya melorot ya piye? ndasmu tos. Apa? Ndasmu atos. Ora nek ratas ya piye tenendas kok kiur-kiur iki. Waru-waru doyong manglung neng kali. Ayu-ayu moblong. Sing ayu moblong kok merati. Sanda japit dudu bakia. Panggonane nyelempet rasane enak. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sik kemlamut. Iki cara degan karek nyucrup. Nek 30 munggah kuwi wis jan sip pokoke. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno, Mas. Lah iya to digiyet nih sak pol-pole. Selosno. Ojo sampai leren pokoke. Lah iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa mateng-matenge to, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng gitu. Wis enak-enak iki pokoke. Awi cara gedangno ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendina jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ra kuat. Kangen karo aku ta? Wah, sing ngono sapa? Alah. Mbok rasa ngono kuwi. Mbok rasah GR. Alah, jenengan baru wingi ketemu nang ngendi kae? Pelayan. Nang pelayan dadi viral ta? Nggih. Padu karo aku ta? Wah. Heeh ta, saiki padu pargelot. Sudah dekke sisan mawon nggih? Ya ya. Ayo. Kok anu ae yuk, bubuk ae yuk Mas. Yo aja wani-wani. Lah ngapa gak? Gah, urung ngantuk. Lah yo ngantuk ae bubuk. Urang ngantuk kula. Oh, ora ngantuk. Bi. Bahasa Inggrisnya bisu makan belut itu apa toh? Aku tekok rono rene urung nemu jawabane. Awakmu iso apa ora? Ya mau ngene. Lah nyapa kowe iki malih bindeng? Sik, Lah arep nang ndi kok sik iki? ora ora nek aku ki MMKN to ya. Apa neh wi? Kok lagi krungu aku. Maha mengetahui komentar netizen. Sopo ya? Ari Iwan. Lah. Sik enteni, tak pikire. Iya, aku ya sabar kok ngenteni. Maha guru dalam bayi dalam kurung otak komputer akan memikirkan jawabannya, tidak mungkin salah. Yo ndang lo nek iso. Sini anak muridku ki ngono nek salah. Lah nyapa ngono kuwi? Komputer iki. Aku isu mau petuan surti lo nang pasar. Lah nyapa mah? Jarine mambengi kamu gonceng rondo. Tidak nyanti. Mambengi petut ning dalan mah tak gonceng pisan lah wonge mlaku lho. Lah urung teko nggon wetengku luwe ya tak jak mangan to. Mangan po mangan. Lah nyapa to mah? Yo wis lek mangan gak apa-apa. Awakmu nesu to? Ora nesu lah jaremu nek membahagiakan rondo iki berkah. Lah iya. Tapi awakmu tak bebasno yo aja kebebasan lo ya. Ora mah, lah aku wis duwe mama lho nyapa terutusan gone rondo. Mas sampe enek tekdunge rondo woh. Manukmu tak ketok ra manu-manuan wae. Aja to, lah aku ora duwe pusaka lho. Wis nyanyian ngono. Sing wingi tak gule tenan, iwake tenan tak nganti tak ciduke. Iki lho, iki kubis po iwak, miprate didelokke aku. Alah, iwak ping dikeki kok. Kayak sapa? Ning iwak anu wedhus niku dikeki sapa? Sing juragane tenda kae sapa?
kae mbayar ya, Cung. Kok ngene dikeki? Padahal ya ming wangun-wangune ngono lho men kono ketok men. Iya, iwak wedhus dikeki. Wedhus ya dikeki, wedhus sak ilarang ya dikeki. Iya. Iki nek di keprak-keprak ngene iki kan nganu kene rada mendesak terus pakune sing kene iki modot tak tok kok kowe rewel. Mula ganti paku, pakune enek yang ngono dinggo wae. Piye? Nek tak tanduki ra leren-leren ki ngono wis. Wis teruske, wis. Rasa gagas aku kowe nyanyi dhewe aku mayang dhewe. Kene omahmu ya doyan. Tak omongi aja ngece dume mambu doyan. Sing jeneng tempe bosok kae mambune nek ora jangan ra nggo tempe bosok ra enak. Lah nggih enak ta mambu? Nggonamu iki urung bosok. Semangit. Lah iya. Sing penting doyan rasa omong wae. Iki kok sinden iki nek karo kowe kok iki mbuh iki cacah siji iki mbuh nek karo aku jan le nganu nyilakake ngrekoso nak koso nak iya aja kok iki engko mesti ngudal-udal perkara nek aku latihan tak sugih gule kobis kuwi cerewete tekan ndi nanti wong sing streaminge ngerti lho nek aku streaming ngevlog kan mesti gimana Pak Seno gule kobis dengkulmu mlocot ya mung saka cangkeme cah siji iki Nyata kok ngopo? Aning wingi rak ora. Sing wingi rak. Piye? Nek tak tanduki ra leren-leren ki ngono wis. Wis teruske, wis. Rasa gagas aku kowe nyanyi dhewe aku mayang dhewe wis. Lah apa? Ayo kowe cerewet wae kok ngomong kon. Kowe saiki nembang Gubuk Asmara, aku arep ngopo-ngopo sak karepku arep ndandani kotak sak karepku arep. Iya, arep dudukan sak karepku. Ning ya kuwi sesuk ra njaluk dit aku. Kok iso? Ya iya lah wong madeg dhewe-dhewe kok. Ya aku yang mau nyanyi. Lho. Lah nggih, iki nek kowe mau nyanyi tak aturke para lenggah. Pripun iki nek mboten purun nyanyi? Mutar kowe ora bayaran ayo. Anek nyanyi sapa sing bayar? Lho, ayo sakarepmu. Oh, dalange. Kuwi kok ora positif ki piye to kuwi, Jon? Iya. Kok dadi maune ngewangi aku dadi ngewangi cacing. Oh, salah. Iya, ya esuk dibayar. Ya. Rokok moro-moro mesti takok. Semang-semang omongi sing ngarang-ngarang. Ya isan lho. Rokok moro-moro mesti takok. Plerak-plerak wong lemu ra iso ndodok. Aja jane wong ndodok. Aja ndodok. Bulurah aja ndodok. Mengko nek ndodok. Bulurah boni kodok. Kurang ajar iki, kurang ajar. Golekno lagu ndang, sak lagu sing gak nggae huruf R jajal golekno. Akeh jajal golekno. Bengawan Solo. Wong gawe. Iya terus ngarepe. Lari kuwi gawe R kuwi. Kuwi gawe R. Berarti kowe cengok. Ning tawangono lintang sahayu. Aku ngenteni tekamu. Oh iya ra kanggo. Terus sak lagu. Mar kuwi yang gawe R. Berarti lagumu sik cengok. Iki lho delok rungokno. Kontong tanpa R lho ya. Iya Pak. Awas nek ngantekmu. Bahasa Indonesia sik. Bahasa Indonesia sik. Oke. 1 ditambah 1 sama dengan 2. Enak burung? Gak. 2 ditambah 2 sama dengan 4. Wis enak. 4 ditambah 4 sama dengan 8. Gak enak. Lah iya. 8 tambah 8 sama dengan 16. Resik tanpa R. Kowe roh tempe, ngerti? Tempe ning jero lontong jenenge apa? Arem-arem. Tempe ning jero lontong jenenge arem-arem. Lah nek lontong ning jero tempe. Eram-eram. Ora iso. Tempe ning jero lontong, tempe arem-arem. Nek lontong ning jero tempe, merem-merem. Ora percaya ta we? Nek ora percaya tekan omah lontongmu lebokno tempene bojomu nek pas. Goreng. Pitik pokoke. Pitik nek wedok, kuwi lak mesti ngendok. Saiki tak tekoki, endok apa sing paling enak? Endok pitik kampung. Salah. Kayak jamu enak. Salah. Goren. Salah. Pitik ireng. Salah. Pitik putih. Salah. Endok
Ndok sing paling enak. Ah, ndok apa, Pak? Ndok dikukur isuk-isuk bawa enak. Piye to maksudnya, Pak? Bawa enak tenan nih pokoknya. Karo molet bawa enak. Tangi turung ini terus. Oh iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Pak. Omonganmu. Keri-keri piye lho rumah aku. Kok iso mulu sih? Tenan. Grade A. Paus. Size L. Apa kuwi? Dijamin plok-plok. Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. Empuk. Berarti sekoke sik apik iki. Gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lak jarimu. Minus pemakaian karo hati rondok retak. Wis ngono ae. Lah wong jenenge second lho. Minuse ya tetep pemakaian. Lah kira-kira golek bojo sing kaya piye? Mbok menawa aku termasuk di dalamnya. Kriteria suami pokoknya sing penak senukane. Ora sah samar nek masalah kuwi. Lah wong aku lho raja senuk. Terus gitikane jek wandes. Pokoknya. Aku ini nek ra mentok ya ra marem. Lah hobine apa? Hobi kelon. Lah ngene iki golek bojo sing hobi kelon ngene iki lho. Nang awak mundak lemu. Anjir. Ayo men Mbak sampean. Selingkuh gelem ora? Ayo, kuanen. Jaman saiki butuh kendel, ora kendel diselip karo kancane. Anjir. Ora ngerti. Piye to, Yu? Aku lak ndek kanca jenenge Patmi. Patmi, ya. Sedina utuh ning nggonku nangis-nangis. Lah enek masalah apa? Enek masalah apa? Cerita karo aku. Yu gandeno walah mbok yo epang-epang aku to Yu. Lah ning ngopo bojoku ki akhir-akhir iki ora tau mangan ning omah. Lah ngopo? Aku turu ora tau dikeloni. Jarene iki kandha-kandha tangga teparu jare bojoku ndek demenan. Selingkuh. Selingkuh. Oh, lah, Sing terus piye? lanang kuwi selingkuh. Aku dijak goleki. Lah terus piye? Piye wong sing selingkuh karo bojone wae aku? Apa rupane malah kaya tikus. Aja nonton casing. Sing penting isine. Lah isine ngapa? Lho, sebab kulit karo isi iki larang isine. Kok iso? Contone piye? Kacang kae kulite murah ning isine larang. Dele kae kulite murah ning isine larang. Jarekmu kuwi murah. Napa kok tekan jarekku barang? Beda karo kulit kacang. Kowe dikeloni ping pindho dikek dhuwit pira? 300.000. 300.000. Cash apa ditransfer? Cash. Cash. Dikeki bayar ping pindho 300. Nggih. Halo. Sing kelon pisanan apa kelon kepindho? Pertama karo pindho. Sing pertama dikeki pira? Mbuh lali yang. Ora mungkin lali, kowe ora mungkin lali. Ora enek sing lali, wong aku sing tahun-tahun pekak ora enake perkara apapun kelingan kok kowe lali ya iki wingi. Kek pira? Dikeki pira aku tekok. Lah kula niku lak buka salon to, Bos. Entuk enggon niku ning ngisor wit waru. Lah kula tulisi potong rambut ngisor waru. Delalah enek campur sari, bodo mendem, gocekan tulisan. Lah sing tulisan warune suwek. Karek tulisane potong rambut ngisor. Kuwi. Lah kula ki ya ora ngerti to pas nyapu, ora ngingeti nek warune suwek. Pas nyapu nek Pak polisi miyos, lah tak tawani badhe cukur, Pak. Ngono malah aku dikecrek. Lumayan. Tapi polisi mriko lho, Pak. Pak polisi. Pirang minggu. Anu meh 3 sasi. Sedih ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah to sedih no kudune Pak polisi ki gagah-gagah bagus-bagus ning kono ra ngliwet aku. Oh. Malah dikei bungkusan sego bungkus besok awan sore lumayan pemaku ki tenan. Di koning rono gelem. 150 ning dhuwur suket, mlebune anget, metune pliket. 100.000 ngeblak dewe pas arep metu konangan tanggane kapok. Enak dong. Lagi ngopi, Pak? Iya, Bu. Kopi hitam? Ya, semua kopi ya hitam. Kalau merah itu sirup. Oh, ngapain itu, Pak, kok ditiupin? Panas, Bu. Lah tadi kenapa nggak minta air dingin aja? Memang seneng kalau dicampur air dingin kopinya. Ngambang. Pak, kalau kopi yang panas, biar cepet dingin jangan ditiupin. Lah terus? Campurin paracetamol.
nanti panasnya jadi turun. Paracetamol itu buat anakmu yang step. Oh, wonge. Ayu tapi ra di bojo, beyuh leh melase. Yo. Wong trek kaya eleke duwe gandengan, mosok kalah karo trek. Penting sehat. Ngono lho. Sehat nek apa-apa dhewe ora yen nelongso ya. Lah masalah bojo ki oleh tumbas. Kowe tak ceritani sak menika, kelo. Ting kluwe cek-cek murah-murah kita ki. Mosok selawase arep tumbas. Tumbas nanti bojo ya tumbas. Iya nek enek sing ditumbas lah nek ora. Bojone kancane barang yo oleh ngono ki disile. Sedelono pira entuk tak cakok ya rumah sak kok glekek jalan. Iya nek bojone kancane oleh disilih lah nek ora. Eman-eman ayu-ayu ora di bojo. Ahli suara iku cek apik suarane, aja mangan barang panas-panasan. Kaya to. Genset, Knalpot, kompor, neon. iku iso rusak pitahe. Mangan sing adem-ademan. Kaya to. Kumkuman sarung. Kumkuman kotak. Ya sing gawe pita suara apik ngono lho, Cak, maksudku iku. Oh ngono, iya. Mangan sing barang halus-halusan. Kaya to demit, Toyol. setan apa? Ngomong kok gak jelas sampean iki. Kon iku ambek aku lho gak padha. Hah? Kon dadi bojo ambek aku pirang tahun? Ya wis ana nek 40 tahun. Wis wayahe ganti. Ngomong wayahe ganti mbok ndelok potongane, potongan sampean lho dipakano bebek dilepeh. Wah, Cangkeme bebek keciuten. Potonganmu nyongek. Lah sampean jojlok. Jojlok. Neo walah reng kae lak pas anu tak arep tanggapan to, tak dokokne mburi. Lah ndelalah montore jojrok bar jojrok ki lak terus ki goling. Goling terus montore munggah, ora iso munggah montore. Lah kok Temperature mati. Temperatur yut. Wong temperatur kok iso ngonoan ratur iki lho. Aku ndek ingi sore lho. Wingi sore lagi piye? mangkat nyambut ge ning Boyolali. Ning Boyolali. Alhamdulillah reng aku diperkosa wong papat. Nyuk. Kudune wong wedok ki njaga harga diri, diperkosa ki piye carane kuwi harga diri yang dilecehkan. Lah kok malah alhamdulillah ki piye? Lah ngomah yo ora enek. Sok Bocah sing tak critakne ning sampean ki lho sing meteng ki lho. Saiki wis bayi. Tapi rupane ra padha aku ya, Mbak. Sing padha mur kuping karo ireng etok. Iya ta. Lah nyapa? Basa ngene iki kowe iki geger komplain ning aku. Aku ora komplain mur tekok. Kira-kira wi benihku apa dudu. Mau-maune pas leboni bolongan kae pamit ae ora. Lah nyapa kon pamit iki? Arep delok apa piye? Makane manukmu ki aja trunyukan, angger-angger bolongan tok leboni, angger bolongan tok leboni. Lah piye kon jero ketoke ngawe-ngawe kok. Ya tak leboni. Ro gorong-gorong barang ya mbok leboni. Lah nyapa gorong-gorong dileboni? Arep golek cuyu apa piye? Tak mongi ya, kowe lek trahno ora gelem resiko tuku wae. Moh larang. Wong 300 wis oleh mening. Mosok to? Lek pengin spek bidadari 1.500. Utang ngono to? Tak golek bolongan. Aja geger ae. Lek mung gawe kae sasi apa? Sik to. Sasi apa ya? Ireng lagi perang menit loh mas aku. Asline putih wong turunan Cina. Aku nama Cinaku Liceng. Ora. Marga niku marga. Asline keturunan Tionghoa. Vino Bastian Liceng ngono. Oh. Lahir iki pas nang daerah Kali Kenceng ngono. Oh, Liceng kuwi kali kenceng. Pikirmu apa? Ya ora mikir aku. Utang padha karo Mbak, jenengku Ari Iwan. Aku cah apik kok. Arte kok bahasa Inggrisnya udara, uang dan kursi ki apa? Tak jawab ya. Iya no, enek pertanyaan ya kudu dijawab. Kok kowe bocah alim, bocah apik mesti pertanyaanmu yo ora mengandung jorok. Lah iya no, sesuai karo jenenge kan alim. Top. Udara kuwi air, tulisannya air. Bacane air ya. Iya. Lah nek uang. Uang kuwi money, tulisannya money. Dan kuwi n, kursi kuwi chair. Lah nek digabung nih. Bahasa Inggrisnya berarti digabung kuwi air, money, and chair. Air, money, and chair ya. Air, money, and chair. Loh.
Jenenge alim tapi rumah sama aku ki English Dictionary 18 plus. Rondo ngono iki kabeh ora, Mbak? Ya, saiki iki aku ndak lek kabeh iki. Lah nyapa ora kabeh? Saiki untuk saat iki ndek sing nyeruduk ngono. Oh, perkarane enak sing nyeruduk. Isik-isik jaman-jaman isik nang nyeruduk kae yo kabeh. Ndang dilosne nyapa rasa kabeh. Ya piye kok lek diseruduk suwe elek meteng piye lek ra kabeh kok. Lah gelem gawe kok omah metengi piye karepe? Kok ya rumah saku kok kok jaran men. Biasane kowe yo tumbas ngono lek ra kabeh piye kok iso rumah saku kok. Kapan aku tuh Mbak sampean rondo 7 tahun ngono kuwi dalane para buntet ya. Sak menika mbiyen ki tak kira lek barang ki suwira digawe saya buntut, saya penak, saya rapet ya, guys. Ya mestine ngono no. Wong ora enak sing liwati lho. Ternyata salah. Lah kok salah piye? Ternyata setelah aku menjadi 7 tahun ki malah barangku ki ngowoh. Oh, mbok sak menika sayang. Lah kok iso ngono iki lho. Wong ora enak sing liwati kok iso ngowoh. Biyen ora ngene, biyen yo ciwut ngono sak menika, tapi saiki malih ombo. Lah nyapa kok iso ngono iki? Ya enggak tahu nyapa kok malih ombo, apa mergo tak owok-owok dhewe iki. Terayu dlogok jaran kuwi. Tuku cengkeh kleru dondong. Mekekeh dong. Enak deh, enak Mas. Manor sing ayu. Lagak sadar toh. Arep takon, pikiran mateng kuwi dikukus, direbus apa digoreng? Bangetan piye mak ngerti apa ora? Disangre, mari ngono terus diumbah kuwopyok sangre maneh. Umbah maneh kuwopyok sangre maneh. Kabeh yo ngantek-entek pikiran pintu ya. Walah ruwet banget jebule ya mak prosese. Ya. So-sone lho kok kepikiran bareng pikiran mateng digodhog, direbus, apa digoreng. Iki jane kehidupanmu ki penuh dengan tekanan batin. Tekanan ekonomi, Mak. So-sone lho gak suka aku ngene iki. Jawabmu ndi? Iki dadi koyo ngene iki gara-gara Dek nyapa lho biayane karo awakmu lho. aku yo gara-gara manukmu kuwi nitili tempeku. Kanggo ngejawabmu ndi dadi wong lanang? Aku ora ngerti apa-apa do Widodo. Kok ora ngerti apa-apa ro iki nek awakmu kaya ngene iki adek ro iki. Lah kok iso kon tanggung jawab? Lah sing nurutne jarekku ndek iki wangane sapa? Lah yo apa kowe? Kenapa kok sosis lho ndek iki jare? Lah yo sosismu kuwi lho. Aku ki ora ngerti. Lah piye? Pemaksaan atau niku namanya. Aku tekok lho. Ah wis mboten saksian udah kesuwen. Wah, gajul tenan lho kowe. Gajul genti. Oh saiki iso gajul ya? Saged mawon. Oh kowe iki nek gajul kowe iki gegedan sikil kok Tin. Oh malah gajul pupumu dhewe kok. Ya ora. Balik ndat. Pok. Pak gundulmu kuwi. Papok. Cuacane adem. Enake nyapa ayo. Adem-adem ya enake ijlik nih. Ayo nyapa enake. Ijlik bakso. Enake bakso. Enak apa? Ya enak ijlik kuwi. Pikirane rasa kotor ae. Lah piye tara ya cocok karo hawane lho. Rasa kotor ae pikirane, enake bakso. Ora ya padha ae. Padumu kowe mancing-mancing lho. Wong kok pikiran kotor ae. Bakso. Ayo bakso yo, bakso. Lakter ya. Wegah nek ijlik gelem aku. Mbak, aku iki pengen rabi karo kowe. Kira-kira gelem ora? Iki lho tenan ora. Ya tenan to. Kapan aku ngapus iki? Ya, gelem ya. Mantuk sik, Cung. Lah aku gelem mulih nek wis bebarengan karo awakmu. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rabi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu kok. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu yo moh. Kemasane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan yo menak. Ora penak.
Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mok ngingoni tok, yo ngrabeni rumasamu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe barang kadang lu Kowe ora ngerti. Piye to, Yu? Aku lak ndek kanca jenenge Patmi. Patmi, ya. Sedina utuh nang nggonku nangis-nangis. Lah enek masalah apa? Enek masalah apa? Cerita karo aku. Yu gandhen walah mbok yo epang-epang aku to Yu. Lah nek ngopo bojoku ki akhir-akhir iki ora tau mangan ning omah. Lah ngopo? Aku turu ora tau dikeloni. Jarene iki kandha-kandha tangga teparu jare bojoku ndek demenan. Selingkuh. Selingkuh. Oh, lah, Sing terus piye? lanang kuwi selingkuh. Aku dijak goleki. Lah terus piye? Piye wong sing selingkuh karo bojone wae aku? Ah, piye kuwi? Sing ku arep goleki apa Mas, Apa, Dek? seumpama kula dados bojone jenengan. Iya, Dek. Jenengan boten isin to? Yo ora to, Dek, mosok isin, Dek. Lah wong kula tukang ngarit. Ngaretne apa, Dek? Ngaritke sapi, ngaritke wedhus. Oh alah, yo ora isin ora kok, Dek. Nek boten isin, Sherlock tak parani. Iya, Dek, engko tak Sherlock, Dek, ya, Dek. Ya, iku wedhusku ku lho, aku malah ora sempet ngaritne. Engko sekalian anu gawane suket ya, Dek ya. Anjay. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tania to. Halo, jek kelingan aku berarti iki. Pepek nomorku jek mbok simpen. Yo isik no. Sik, piye Mas? Piye apane? Wis ganteng ku. Urung. Lah, kok durung ki lho? Lah terah kok citakane wis elek kon ganteng piye yo ora iso. Masya Allah Mas, sampeyan apa gak ngerti sing jenenge Secincare to Mas e? Apa wi film kartun? Berarti pano sing ndek boyokmu ki jek. Yo isik malah tambah akeh. Masya Allah, sikilmu ya jek rangen. Isik Berarti ya raimu jembel gadus ngono kae. malah tambah wiring kok. Ya Allah ya Rahman. Mas tak kandhani ya Mas. Omongnya apa? Namine sinten Mas? Mas Ono, Bu. Mas Ono. Nggih. Nama panjangnya? Mi Ono. Mi Ono. Nggih. Oke. Dari mana Mas? Dari harapan palsu. Dari harapan palsu yang tidak pernah diberi kepastian. Nggih. Oh, nggih. Terus keluhannya napa mawon nih Mas? Loro pikir. Loro pikir, Ati mak teratap. Ati mak teratap, Jantung deg-degan, Bu. Jantung deg-deg ser, Karo napa malih? sentolokku rada kembut-kembut, Bu. Sentolok rada kembut-kembut. Nggih. Nggih. Niki ngeten nggih Mas. Nggih, Bu. Panjenengan niki kemungkinan gejala-gejalane niki Anda mengalami sindrom mencintai bojone wong. Inji. Jadi ini tidak bisa dibiarkan lama-lama. Lah, terus, Bu? Kira-kira sudah berapa lama sampai mengalami gejala iki Mas? 3 tahun. Sudah 3 tahun terakhir ulu lama banget iku Mas. Nggih. Mangan lilis, ngombene wetan jahe. Piling rasane lali Apa iya? Apa ki? Apa melok-melok wae. Iki apa ki? Rahasia melok wae. Lah emang sampean roda. Beh, iki kira bentuk-bentuk sing aneh nek ngene iki biasane ngene iki. Aneh piye? Sing tidak bisa dilupakan ki mesti pernah ya bentuk-bentukan sing nyeleneh ngono kep. Ngawur ae. Beh, gak suka aku ngene iki ya, gak suka aku nek mbok gawe-gawe tekan kene. Lah aku suka. Bi. Jajal wis iso jawab ora? 3 PI tambah 3 PI piro? Yo 6 to. 3 tambah 3 yo 6. Yo genah nek kuwi 3 tambah 3 6. Lah mburine mosok ora mbok waca. 6 PI. Ono kere. Nah, ora apa-apa, wis ana kere. Sing penting dadine apik kok. Iya. Cacahe 3. Cacahe 3. Kurang 1 nek ngarepmu. Sing siji lagi ndalang. Wis ben mengke wae ra apa-apa. Meng rung kulat karo aku kok wis kulat karepmu.
Iya, aja dipujek-pujek. Ora arep tak pujek-pujekke. Ane nek ngonekke dalang kere iki termasuk kewanen ta, Mak? Ya ora apa-apa lho ya wis ben. Jenengan ngeyel aku muni telu kok. Lah aku mung muni aku ora ngayeli kowe, aku mung muni ngarepe kurang siji ngono kuwi tok kok. Aku yang muni sing dalang. Tibake aku. Iya. Ana kere cacahe telu. Kagem sing disunatke selamat menempuh bentuk baru. Mbak, sampean ini wayu, tapi bojone tuwek men to, Mbak. Tuweknya apa aku demen kok. Apa ya sik kuat iki? Enak. Tuwek lo enak. Enak apa? Disengko saithik nu paling apa ora ya menggeh-menggeh kuwi. Roma, Apa? apakah kamu tidak ngaret? Roma ngarit. Ele biasanya ngaret nak. Apakah kamu tidak tahu bahwa aritku tugel? Jangkrik, Roma bisa ngarit. Oke, pengen sugih? Ngombe jamu tolak melarat sida sugih. Jamu apa? Tolak melarat sida sugih. Tolak melarat. Kuwi ya ramuane, Mas. Ramuane apa, Cek? Wonten nomor setunggal menika ditulis nggih, Bu. Ramuane nomor setunggal cem-ceman godhong irit. Nggih, Cem-ceman godhong irit. Nomor kalih cem-ceman kayu medhit. Cem-ceman kayu medhit. Nomor 3 sak cuwil kembang cetil. Sak cuwil kembang. Nomor sekawan sing paling genah niku gagange gagang delap. Ramuan. Oh, gitu. Tulis kembang cetil. Jamu biasanya nek ngombe jamu ki ana efek sampinge. Lha ki jamumu ya ana efek sampinge. Ya enek no. Apa? Digething tangga. Lawoe mek iki. Heh, Masa ya mek iki tok, Bu? wong lanang takon lawe gur iki kumasane kuwe dhek blonjo. Ya masa godhong tok ngene iki. Wong wedok iki tergantung teko duit blonjo. Rumangsane kok masa mencret-mencret yo panggah kuwi. Larang duit blonjo. Wong wedok kok masak apa iso, Pokoke nek duit blonjo, eseng-eseng unta, dinosaurus crispy, lalapan anaconda. Pokoke nek blonjo ada. Ngomong kono blonjo. Kempes-kempes ngene koyo ambekan Senin ora nutuk teko Kemis. Lho ya goreng ndok ngono lho. Goreng endok, Pak. Iya, goreng ndok ngono lho. Rumangsane ngarani njok goreng endok, timbangane kowe gur ngalor ngidul gondal gandul endokmu kuwi digoreng sitok ngono, ben dadi ras sangklir ngono. Bi, solusine Bi. Pacarku wis tak titipi benih dienggo masa depan nih. Dadak njaluk putus to. Kuwi ra manah kuwi berarti pacarmu kuwi. Lah iya, padahal kuwi lho benih apik lho. Piye jal ngono kuwi? Sok nek rasa dititipi. Apa anu apa? Piye? Berarti enek wong liya sing nitip dheke, nggonmu dibuak ngono lho. Oh, tara yo delogok jaran nek ngono. Padahal kuwi lho benih apik. Anjay. Hawane pengin dusel nang kelekmu. Terus karo tak bisiki, nyuwun apa sayangku? Mangan ini ngombene wetan jae. Lintasane lali itu Bayo. Apa ki? Apa melok-melok wae. Iki apa ki? Rahasia melok wae. Lah emang sampean ro dak. Iki kira ada bentuk-bentuk sing aneh nek ngene iki biasane ngene iki. Aneh piye? Sing tidak bisa dilupakan ki mesti pernah ya bentuk-bentukan sing nyeleneh ngono kep. Ngawur ae. Gak suka lah aku ngene iki ya, gak suka aku nek mbok gawe-gawe tekan kene. Lah aku suka. Anak iku jenenge kadal, nek percaya takon wong tua-tua biyen ngono. Lagi pernah ya dadak dugiring kuburane. Mau dikandani kok ora percaya. Mas aku percaya kowe percaya. Weh, iki. Awakmu iki ketok ayu nek pas dadi rondo. Moh Mas tau dadi rondo. Lah nyapa moh? Garing rene sing ngelepi. Ben gak garing tak lepi kan ya kenek. Anjay.
Kok ada nomor baru telepon siapa sih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Dedi. Iya, Des. Kowe seiling karo aku. Ya Allah, Mas, kok bisa-bisanya kamu telepon aku? Yo bisa toh, mumpung ono paketane ati iki. Bojomu mana? Bojoku masak ning pawon, Des. Nanti bojomu bareng reok ngono aku lho priya takut toh. Alah, padha reoke takut bareng toh kowe iki. Aku iki kangen, Des. Kok bisa nih lo kamu bilang kangen? Lah wong kangen ora oleh toh. Bukannya kemarin kamu sudah menalakku toh, sekarang kamu bisa-bisanya bilang kangen kilo. Aku iki baru tahu, cuma kamu yang bisa nerima aku. Makanya ayo rujuk maneh. Ya Allah, ya bener ya Mas, ya cuman aku yang bisa nerima Kak. Mak Nur, saya mau tanya. Anake Ulo jenenge apa? Yo, piye to ki? Ya ora piye-piye. Esok-esok lho ki, iso-isone ditakoki jenenge anak Ulo, bareng ki arep bocah karena malang ngono to piye? Wis ta, nang dijawab ae pertanyaanku. Ya cita apa cici-cici? Anak Ulo. Iya, anak Ulo, dudu anak Solikin lho. Nek anak Solikin aku ngerti jenenge, Guys. Lah wong anake Ulo kok iso anak Solikin piye to? Anak Ulo. Iya, engko lali ngalingo. Nek anak Ulo ki opo to jenenge iki? Bah, bocah ki sik sembarang-barang lho sing ditakokne. Tak iso jawab ya alasan ndak suka aku. Kenapa mayoritas ki wong lanang sempake elek-elek? Lah kowe iki nyapa ngurusi sempake wong lanang? Lah wong sempakmu dhewe lho urung karuan apik. Iki cetak bahas terus pokoknya. Kenapa? Lah iki kurang gawean mau piye? Kok ngematne sempake wong lanang? Bah elek bah ora mbok yo ben wong sing nganggo tuku kowe lho. Geger ya. Tulung to nek berbayaran ki tulung tuku sempak cah. Lah sing penting apa sempake? Sing penting iso manggung wis to. Dek, gawene kopi ndang. Saka saiki rasa nyedak-nyedak aku. Lah kowe iki bojoku lho, kok ora oleh tak cedhaki karepmu piye? Gombalan regetku mbaono dhewe, ajang reget asaono dhewe, omah reget saponono beresono dhewe, nek ngele ngliwet dhewe, jangano dhewe, mangsao dhewe. Lah gunane duwe bojo nggo apa kok apa-apa kon dhewe? Sik to, salahku lho apa? Ngono ki ya isih takon. Ora jane kowe iki nyapa? Dadi wong lanang ki ya kudune peka. Kowe iki nesu-nesu lho nyapa? Salahku apa? Salah dadak boncengan karo cah wedok. Dek kapan kowe roh aku goncengan? Untung aku lek tangi. Oh alah kowe roh aku goncengan ngimpi to. Terus ngono kowe nyalahne aku. Ya mosok aku sing salah. Lah iya lah wong kowe sing ngimpi lho, aku sing mbok uring-uring. Kok jajan. Mbak, sampean ki awake lemu kok jertik tokan ae. Hei! Aku kuota ra njaluk kowe. HP tuku dhewe, mangan ora kredit kowe kok rumangsane lancang. Apa rumangsane sing oleh TikTokan joget-joget ning TikTok wong kuru tok. Wong lemu ora oleh. Kok perasaku lancang. Ya ora lancang ngono, Mbak. Terus kuwi aturane sapa? TikTok lho ora duwe aturan. Yo emang ora ono aturane. Wong lemu dilarang joget-joget ning TikTok ora enek. Tapi awake sampean kan lemu, dadi disawang iku. Mbok piye ngono lho. Rasa kenyih kowe. Wes terus nih, gawe geng-geng pugel sing gemoy-gemoy kuwi. Terus nih, los. Nyapo. Ya ora nyapo-nyapo. Lancang merasa celutak. Wis. Kowe iki nyapo to, Mbak, isu-isu kok geger karo tanggamu? Wong utang 500 lho, Mek. 500.000. Lah kok balekne lho, kon balekne 500 juta. Sapa wong gelem? Sik. Utangmu iki piro? Utang kuwi mek 500.000 nggone tanggoku. Iya. Terus kok sampai geger ngono iku piye? Lah kok bengi-bengi moro omonge aku kok nyaur 500 juta iki lho. Aja gelem. Kok penak temen. Utang 500.000 njaluk nyaur 500 juta. Aja gelem. Tanggomu apa ya ngono kuwi? Lah nek tanggoku nek tak utangi ora gelem disaur. Kok ngumon aku, ketun aku ngene iki, wis ra kabeh aku utang nek. Jane sing getun iki tanggamu to, Mbak, sing utangi kowe. Utang 500 kok balekne 500 juta. Eram aku ben dosa kono. Ora jelas.
mbales-mbales. Ojek ngelumpukno rasokan. Iya, si repot aku. Kon niku selorespon banget kaya avatar ae. Ya kon niku kok SpongeBob. Kon niku guguk seleb, guguk artis kok ya selorespon banget. Sakarepku to, kudu anakmu. Nek kon niku Ora ngurus. mbak ini dibales, emang aku jingkrak-jingkrak loh ya. Sakarepmu masih jingkrak-jingkrak mancal-mancal sakarepmu. Oh ini ku minimal ya. Lek dicat iku langsung sacet ngono bales timbangane. Ora ngurus. Iki lapo lho Dik kok nesu ae. Pokoknya aku nggak mau tahu. Lah terus ki njalukmu ki apa jane? Pokoknya sesuk rabi. Rabi ku mangsamu gampang apa piye wong kene kerja karo nganggure akeh nganggure kok. Los, aku nggak mau tahu pokoknya sesuk. Iya Dik, sing sabar. Sesuk nek aku wis dadi lurah, kok tak rabi kowe. Pokoknya rabi lho. Iya. Nah, terus nak rabi ngono kuwi terus meh duwe anak pira? Dia anak 11. Anak 11 ya apa mbek pakane dedak apa piye kok akeh men. Pokoknya aku nggak mau tahu. Nggak mau tahu. Kowe penak brojol-brojol kene sing golek pangan. Ije to kowe. Kon dicat lapo gak mbales-mbales. Ojek ngelumpukno rasokan. Iya, si repot aku. Kon niku selorespon banget kaya avatar ae. Ya kon niku kok SpongeBob. Kon niku guguk seleb, guguk artis kok ya selorespon banget. Sakarepku to, kudu anakmu. Nek kon niku Ora ngurus. mbak ini dibales, emang aku jingkrak-jingkrak loh ya. Sakarepmu masih jingkrak-jingkrak mancal-mancal sakarepmu. Oh ini ku minimal ya. Lek dicat iku langsung sacet ngono bales timbangane. Ora ngurus. Mau keluar, Mas? Iya Mbak, ada apa? Mau keluar? Emang Mbaknya bisa ngeluarin? Bisa. Iya, kalau Mbaknya bisa ngeluarin masuk sini, nanti saya bukain pintunya. Mas ini mau ngeluarin orang atau ngeluarin mobil, Mas? Alah, yang penting Mbaknya masuk dulu. Masuk mulu, keluar, masuk mentang-mentang enak, Mas. Lah iya, mau apa enggak? Kalau mau ya sini. Ayo buruan, ini udah ditunggu lagi. Ayo, mana peluitanku? Kamu bawa ya? Enak aja, aku nggak bawa peluitnya Mbak. Ini peluitku sendiri kok. Coba aku cek dulu ke dalam ya. Iya, coba aja cek sini sendiri. Mak, bahasa depannya Cina ki ngaceng ya. Aja mleroki to, wedi aku, Mak. Ya ora piye-piye, gur pengen ngerti aku, Mak. Lah apa to, Mak, nek udu ngaceng? Ngaceng, Lek. Depan ngaceng. Oh alah, ngajeng to, Mak. Kok kaya Jawa halus ya? Apa tuh satu kolak? Cemburu ya, ya Allah. Ya ora piye-piye, Mak, gur pengen ngerti ae. Kotor loh iki, kotor. Kok iso kotor ki lho? Mergane piye to, Mak? Tidak baik, nggih. Gak suka, makanya ini gak suka ya. Oh alah, tidak suka to. Ngono kok dadak muni kotor barang, Mak. Jangan gak kuat, Pin. 2 tahun po 3 tahun randang di anak gampang. Piye? Diurutke. Dipijet urut. Alah bodomu. Nganggo pluruti ngono ki. Diurutke kok RT 1 to kok RT 3. Kayak keren. Wis ra meteng 3 tahun. 3 tahun. Terus metode ben meteng diurutke. Saka RT 1. Siji teko RT 3. Kowe mangkat saka ngomah ki lah gar mangkat ngurutke jek ngene iki. Iya. Kowe entuk 2 RT mlakumu wis ngene. Ora patek krungu kowe. Jajal balenono nah. 1 sate, 2 duit, 3 4 empek. Lah dalah.
Gak enek ngger wong ngarepe salam-salam wis ora percaya neh aku. Ora enek wong apik. Lah arep nang ndi iki? Wong ditakoni kok malah mutung. Tinggal ae. Wis dadah. Anja. Manur, besore tajak jalan-jalan nang pantai gelem ora? Ayo, aku suka lo nang pantai ini iki. Kalau ndelok samsat. Mak, wih. Delok samsat. Iya, Mak, samsate nang kono nak sore wapi. Nang pantai delok samsat. Iya, juweh mangsaku. Kare pajak motor apa piye jane iki? Kok tekan pajak motor ini apa to, Mak? Samsat matahari iki lho, Mak, matahari. Sunset, ora samsat, Lek. Lho, apa wis digenti to, Mak, jenenge? Jabang bayi bocah iki jan kewondere nemen kok. Lah aku yo ora ngerti to, Mak, nek jenenge wis digenti kok mau takon kok. Mak Nur, aku ndek wingi tuku obat cacing kok ora ana cacinge ya. Mak, ditakoni kok malah ngono iki. Oh alah, ten. Orang genah piye to, Mak? Lah aku itu kok obat cacing. Yo kudune ana cacinge to, Mak. Nah, urip-uripan kok koyo ngene. Lah ya wajar to, Mak, aku goleki cacinge. Wong tulisane iki lho ana cacinge. Ya seharusnya iki yo ana. Kowe iki nek butuh obat cacing ya diombe ae obate. Lah apa kowe ngedak golek cacing barang? Ora iso tulisane ana cacinge kok. Nek gak ono cacing rene yo. Lah rono kono apa, Mak? Ajak golek kalau nduduki cacing kalau enek kok 3 kintal kalau enek yo. Kan arep untalen ngono yo. Ngono lho cacinge. Lah wong kene tenanan golek obat dipertombo malah ngono to, Mak. Obat nek omongan kok koyo ngene iki jan geting aku. Wah, aku yo geting Mak takon kowe. Bayo, tekmu sakmene to, Bi. Yo ben. Sakmene yo ben. Lah kok iso gedhi ngono, Bi? Pancene efek wis suwe ora disenu. Oh alah. Yo gede yo kenceng. Napa? Gak ngopo-ngopo, Bi. Pengen we? Heeh. Pengen Rene. Rene tak mii. Ya engko tak rono. So. Bah sakmene, bah rong mene, bah 40 mene nggih ku dhewe. Lah nek ra tekmu dhewe tek sapa to, Bi? Kowe ora melok nyangga, ora melok nukok-nukok tang, aja cangkeman. Iya, Bi. Sakmene ya tambah apik, cekelane penak, suarane plok-plok, pas udan kena dienggo dolanan uwa-uwa, ya. Iya, ngono kok nesu to, Bi. Kowe manuk sak biteng kono. Pergi jauh-jauh melok komunitas manuk emprit nasional. Iya, ngono. Bi, ngomong tilpen tapi sing cepet. Oke, siapa takut? Ya ndang nek oke. Kecil lagi. Rasa omong ae ndang. Tilpen. Lah tenan. Pentil. Nggo namu. Pentil, mbok nancuk. Anja. Bi, dalan bayi iki madhepe nang ndi to? Dangak. Ah, ngene lho. Lah yo ngowoh no nek ndangak. Lah wis entolopmu bendino iki emange ngene ta tul kayak kepala ulat ngono ta. Iya. Golek bolongan. Lah ya ora to. Lah ya langsung mbok lebokno to. Dilebokne nek ra dintul-entul apa ya kena ya. Kok barang sapa iki? Ari Iwan. Celutak, cocok. Anja. Pak Nur. Dalem. Ngomong sing paku bolong sing cepet. Sing paku bolong sing cepet. Iya. Oke, ACC. Iya, gas, Mak. Sing paku bolong. Lancar jaya. Tapi kok kaya ana sing aneh ya. Iki tak rasa-rasa kok gak penak sesuai ya. Sing paku bolong. Lah iya nyasar kuwi, Mak.
Sempakku bolong ya bos iki. Lah, ra tenan to. Iki jumrane sempakku bolong. Tapi sempakku nek gak bolong ora ya iso dileboni. Bisa ki piye to jane iki? Lah, aku melu bingung, Mak. Nek sempak buntu ra kena dienggo lho, Guys. Bisa ki piye to ki? Lah iya. Gak suka lah aku. Jan Piye rasane duwe bojo rondo? Penasaran? Ya jelas, Mbak. Pegaten bojomu Lah terus rabi karo aku. Dijamin mak nyos. Anakku telu. Jenenge ya sederhana. Sapa reng? Mbarepe tak jenengke Tuti. Tuti. Mergo metune ning Ngesor Wejati. Oh, ning Ngesor Wejati. Nomor loro metu wedok meneh. Wedok meneh. Metune ning Ngesor Wit Bayem tak jenengke Tuyem. Oh, gampang wong Jawa. Sing nomor telu ya metune ning Ngesor Wit Jeruk. Ngapa? Wong sing anakku kok tatu-tatu. Lah, Ngesor Wit Jati. Nomor 1 Tuti tak mergo metune ning Ngesor Wit Jati. Nomor loro wedok Tuyem. Tuyem metune ning Ngesor Wit Bayem. Lah, Jeruk tu. Lah sing nomor 3 metune ning Ngesor Wit Jeruk. Tak jenengke Ahmad Gedek. Kok Ges? Anakku loro wedok kabeh. Kembar to. Siapa jenenge? Nini Irlina karo Nunu Irliana. Celukane Nini karo Nunu. Celukane sapa? Nini karo Nunu. Nek sing Nini kulite putih kaya buke. Lah Nunuke wireng, Mas. Dolano ning omah to ben ngerti. Nek sing Nini putih kaya buke kulite. Lah Nunuke wireng, Jun. Mas, Ya apa, Dik? baru pulang. Iya, Dik. Kok telat? Lembur. Garapan karek saiki lho dibarne pisan. Lembur. Iya, Dik. Lembur apa kemana? Lembur, Dik. Terus mulai dijak nongkrong cah-cah gitu. Nongkrong dulu. Iya. Sama siapa tadi? Ya karo cah-cah atau karo sapa neh? Teman-teman toh? Iya. Itu tadi di atas meja itu ada undangan loh, Mas. Lah undangan apa, Dik? Ya ndak tahu, coba kamu lihat. Kayaknya dari temenmu dulu, Mas. Kok temen toh? Mantan. Alah, kumat neh padumu cemburu toh. Ya memang dulu cemburu, sekarang sudah enggak. Lah ora cemburu lu ngomongnya koyok gelo. Ya dulu kan aku belum tahu ternyata barangmu kecil kayak gitu toh. Lho kok jaran. Lah wong cilik ae yo ngimel kok muni ngono wis saiki.